Ini kita di Bromo. Jadi manggung yang paling istimewa bagi saya karena bareng musisi-musisi yang sangat luar biasa dan acaranya juga sangat keren. Jazz Gunung Bromo, kita saksikan aja. Sama nanti besok akan anu apa sih? Priwet. Jadi enaknya saya itu priwet dan lain sebagainya itu bisa sambil kerja. Saya sambil kerja. Besok di Lombok kerja terus priwet lagi. Ya enak, om. Dibayari panitia. Ya, udah punya makeup artist sendiri juga. Jadi enak. Nah, nggak perlu ngundang MUA. Ya. Lihatnya gitu kan ya. Iya. Iya. Besok ini juga bisa makeup sendiri. Bella itu bisa nyopir, bisa asisten, bisa makeup. Jadi maaf untuk Tony, Punjung dan Wisnu besok nggak kerja. Sudah ada sopir, sudah ada semua. Bella nggak bisa moto kan? Bisa. Bisa. Aku kan ini. Ya, masa broadcast iso moto, nyekel kamera iso. Jadi mohon maaf untuk Tony. Ndang gongko leh kerjaan sing luwih menak. Amin. Kan ngomongnya gak enak banget. Tanda-tanda orang serakah, Anda tahu apa? Bella serakah. Bella anget bayi. Lah nyopir iso. Asisten iso, makeup iso. Ngapain aku butuh wong neh? Wis to. Ih, yang nggak bisa jadi banci, Boy. Ih, dia nggak mana bisa. Nggak bisa. Dia minusnya 1. Tapi, apa? Tapi tetap butuh fotografer, jadi aman. Nek nggak butuh fotografer, nggak ada yang motret mereka berdua. Masa di tripod? Tony sama moto. Berarti Tony masuk lagi Gofar nggak ada. Fotoku ini apa Gofar? Sing ngajari sapa, Ton? Kowe wis ngono terus. Kowe wis tak ajari, terus jobdeskku mbok pek iki ceritane. Siji sing tak temoni genah jelas ning adepanku. Wayumu gawe aku sarwa salah tingkah. Festival musik Bromo iki apa? Festival jazz yang sangat dinanti-nanti oleh orang-orang ini kalau wong sing gunung-gunung ini. Jadi, ini pertama kali saya di sini. Luar biasa penghormatan yang sangat luar biasa. Jazz Bromo bisa mengundang Denny Caknan, matur suwun sangat. Saya akan terus menjadi saya sendiri, menjadi Denny Caknan yang selalu membuat karya-karya Jawa, dan insya Allah akan terus bisa tampil di event-event yang sangat luar biasa seperti Jazz Gunung Bromo. Kemarin di Jazz Prambanan, Jazz di Situ dia Dieng yang kecoret. Sekarang di Jazz Bromo. Istimewa sih menurutku, lagu-lagu Jawa iso didengarkan oleh orang-orang cerita nek menurutku. Sojo. Meneng sih. Iya. Iya, jok marah dan nesu. Jadi neng Jazz gak enek, gak cuman Indonesia tok ya, Bos. Hah? Gak cuman wong Indonesia tok. Aduh, taruh aku jadi kok. Bule-bule. Bule itu nonton paling. Nonton. Ada yang isi juga. Ada yang isi juga katanya. Ngomong edo, ora. Sunare Chandra Dewi alama. Sini. Piye? Alamak. Guyon maton. Guyon maton ini. Bapaknya ujung ya nih bapaknya. Jadi kita berkumpul dengan orang-orang hebat. yang tidak mengkotak-kotakan musik. Jadi bagi beliau-beliau kalau kita bermain perfect itu tidak asik. Kesalahan menurut kata-kata beliau tadi ya, ada ilmu sidik ya. Kesalahan dalam bermusik itu adalah pertunjukan bagi mereka. Sangat-sangat the best. Anjay. Ikuti terus vlog-vlog Denny Cagur, Denny Caknan dan tim. Ulang tahun kita merdekakan hari ini. Kita manfaatkan untuk bersenang-senang. Lagi arep duwe lho Mas. Kopling. Enek metik enek kopling karo rem. Saya dibalik langsung ngene. Balik neh. Iki kan kopling. Kopling. Iki kopling to. Kopling iki karo kopling. Coba itu. Iki kan kopling to, iki kopling. Iki rem. Gas iki gas. Nek rem nek kene lho. Langsung di N lho. Langsung set. Nek metik e jazz kuwi. Enek kopling karo rem. Iki rem. Iki lah melu terus lho Mas. Kowe iki melu ketemu iki apa lho? Mbah lucu iki. Tanggal 30 mobilnya anyar, tanggal 30. Mobilnya anyar. Gasnya ning tangan. Oh gini ya? Yo. Oke. Gasnya rem lho. Vespa. Persis. Gasnya gini. Vespa. Lah iya. Koplingnya gini, reng. Kopling. Gasnya ning gini. Sing gas endi mau? Gas. Kopling. Kopling. Iki rem. Iki gini, gas. Pengen ngerti ben gak kailan nyebar mobil. Setirnya gede sing biasa ngene. Sepeda metik. Ya iya ngene. Kangelan. Nek muter. Lah ngono iki posisi iki. Iki lho. Malah dadi MC-ne guyon maton, percil tak percil. Guyon maton. Marah-marah. Pertunjukan ora percil apa piye lho, cak percil. Sangar tenan lho. Pak e jan wangun. Jase iki lho aku seneng aku. Di abang beranang, pemberani. Ora wedi apa-apa, tatak. Wis ora tak pikir, ora sithik kuwatir. Cerita apik bakal kok ukir, Mas. Tatak, tatas, los. Woyo. Andung, andung. Aku lho cek kok diperhateni. Loro metu saben wulan, saben taun. Ngono lho. Tapi aku gak iso. Tidak ada kesulitan. Angeli nek lagi tangi turu kon adus. Ya kok cah cilik nek arep dolan kudu diwedaki sing. Bayi gede wae. Bayi gede ta. Bayi gedeku. Wit-witan dong ngingeti. Lintang-lintange nyekseni. Berdoa menurut Tuhannya masing-masing, berdoa mulai. Amin. Yuk, ya, lasdal. Ke atas ya? Lasdal ya. Apa? Lasdal. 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 Sukses. Orang yang paling santai, santai, tenang. Hanya beliau ini. Beliau ini orang yang paling santai, tenang, tidak mikir apa-apa. Nggak usah mikir apa-apa, kita senang-senang aja. Senang-senang aja. Di atas panggung memang harusnya senang-senang. Senang-senang. Gak ada demam panggung sini, belas lho, akan redek. Beliau biasa belajar mental aku karo beliau, belajar mental panggung. Beliau memang orang best. Gak cuma beliau, beliau nih dan ini juga hebat ya. Jos. Tunggu keseruannya nanti di panggung. Jos. Andung andung. Loro metuwa. Saben wulan, saben taun. Chandra Dewi Alaman. Kemricike banyu mili kaya ton jelaske rasa senengku. Rasa menikmati saja musik-musiknya. Musik-musik beliau itu tidak ada pakem dan tidak ada tendensi apa-apa. Musik los, sing penting gaduh menak. Itulah namanya seniman, tidak mengkotak-kotakan musik. Asoy. Sang-sang los. Yo yo yo. Kita harus bergenre sesuai imajinasi kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ring apa ya? Jadi jangan. Selamat malam semuanya. Andung ngandung. Selepas kowe lunga, aku krasa enek sing wis gak beres ning uripku. Mosok aku kangen ambune keringet badhekmu. Ojo ngono to, Mas. Aku kangen gambar ning kulitmu pas lagi busi-busike. Aku kangen ambu lintutmu. Pokoke aku kangen ambu lintutmu iki piye? Aku kangen. Kok kebangetan men sambat belas ra ono perhatian. Jelas ku butuh atimu. Lanjut lehmu WhatsAppan, cek paket data ente tak tukoke tangan jelingo yen mantan nang kono kabarmu tandane iku ora rindu. Nanging nopo? Nanging kangen keringat. Oh yeah. 1, 2, 3, Sekali lagi, 1, 2, 3. Alhamdulillah hari ini selesai. Luar biasa ternyata di Jazz Bromo itu pengalaman yang ngeri. Jadi saya tidak menyangka akan bisa nyanyi full. Tiba-tiba aku bisa menghayati, menikmati dengan penonton yang duduk. Biasanya kan penonton ngadeg kan, ngadeg dangdutan. Ini penonton duduk. Aku menikmati sekali alunan jazznya luar biasa. Jazz Gunung Bromo muga-muga tahun ngarep ngundang aku neh. Nah, lu soalnya aku pas nyanyi sing terakhir terus kabeh lagi. Nah, kita nggak latihan, akhirnya ya wis, memang udah selesai. Sebenarnya Kongko iso lebih banyak lagi lagu. Ada yang nangis. Nanging kangen keringat bareng awamu. Nanging kangen. Hari ini pukul 6:30. Janjian jam 4. Geredo lah, tangi jam 6, kancane tangi jam 4 jan kameramen tok sing tangi jam 6. Akhirnya kita mau nek anu ya apa? Pre-wedding ya, post wedding. Post wed. Kita mau post wed. Sekalian semalam kerja di Gunung Bromo, terus saat ini kita post wed. Ayo, Pak. Ya, ayo. Jadi kowe yang tangi awan kowe. Iso. Tangi jam 6 jam 4 janjian. Gugah jam 3 tangine jam 6 ya lagi. Jadi nanti fotografernya Gofar, kalau jelek ya berarti Gofar ngono ya, sing salahne ya. Nanti naik jeep sekitar 4 jam. Setengah jam. Oh, setengah jam. Lebih aku ya. Setengah jam. Pak Mudeng setengah jam. Naik ke sana kita foto-foto, habis itu pulang tidur. Besok kita lanjut ke Wonosobo. See you. Nunggu jam 4 sambil tidur. Bapak sampai sini jam berapa? Jam 4. Loh, saya lu 3:30 bangun. Tapi nggak keluar. Tapi nggak keluar bener. Pak Elo. Rumahnya mana Pak? Sini, asli sini. Asli sini, Teger asli. Bromo. Bromonya. Setiap hari kayak gini berarti hawane Pak ya? Setiap hari kayak gini. Wow. Jadi pagi ini kita ke Bukit Teletabis dulu. Habis itu kita ke Pasir Berbisik. Habis itu kita ke Bukit Sunrise itu loh Pak. Tapi gak ada sunrise, gak sing gawe sunrise itu loh Pak. Biasanya gawe sunrise itu loh Pak. Di Dikri apa gimana? Heeh, iku. Tapi awan-awan aja. Tapi kalau jam segini kita nggak bisa. Nah iya, maksudnya awan aja kok. Ya, Mas, kalau jam segini masih banyak. Iya, masih banyak orang. Ya oke. Karena dulu manut telur sombong ae. Sing di foto iki tontonin style itu. Itu style apa iku? Style Belanda iku. Naik apa tadi? Naik kereta api. Ini namanya jeep. Hari ini kita mau foto di Teletabis dulu. Mana Pak? Bukit Teletabis. Bukit Teletabis. Ah, itu ada kelincinya Pak? Ada. Iya kan? Ada kelinci. Enggak kan di Teletabis ono kelinci nih sih. Ada. Emang ada Pak? Ada tiki-wikinya. Alah iki tenang iki. Pak ya anu. Nyambung Pak jauh. Tak pakai sampai aku tadi. Hah? Bapaknya iso nanggepi aku. Kamu rada aneh. Aku sing gak iso, aku mumet dasku mang. Sama ton. Jadi satu jeep itu isi 4 orang, yang depan malah 5 orang. Enggak apa-apa 5 enggak apa-apa. 5 enggak apa-apa ya? Enggak apa-apa. Tapi berhubung kita bawa koper jadi 4 orang tok. Ya enaknya ngene lur. Jadi kerja begini nyambung foto. Nanti di Lombok juga gitu. Kerja dibayari budal terus pakai dolan. Ngirit ya ya. Ngirit, Bos. Bromo lagi pisan iki aku rene sumpah. Aku ya. Gitu. Masa toh pisan? Baru sekali, Pak. Itu pun kalau nggak kerja juga nggak kesini, Pak. Kerja sambil dolan ini. Nggih. Benjing dolan. Kok cemberut? Iya, aku weruh, iso nyupir. Tapi iki belum. Iso. Iya. Paketan kowe nyuruh ya nek mundur. Ngene lho, lungguh ngene wanteng kowe ngomong enak sumpah. Enggak usah nyupir. Pengen coba pelan. Sorry bojoku ora jelas. Sorry lur. Ya, sudah hampir sampai. Dia wis ketok. Apik banget sumpah. Koyok gambaran lukisan. Ini sing gambar Gusti Allah, luar biasa. Ya. Udah bangunnya kesiangan, nyampe Bromo kabut guys. Terus solusinya ya apa ya Pak? Ya nunggu hilang kabut ya Mas. Nunggu hilang kabut ya? Tapi nggak pasti Pak. Kadang hilang, kadang nggak. Ditepasi lo guys. Ditepasi lo. Pakai tenaga dalam lo Pak. Ya. Ngambut gawe iki Pak. Bisa sih nek kancamu Avatar. Ngono ya. Ini karena keadaan kabut masih tebal. Emang bisa Mas Far? Iso ora Par? Iki lho masih kabut. Kita akhirnya sampai Bromo. Cuma ndak ketok belas ndak ketok. Apa ini? Yo. Par. Walaupun kita bangunnya kesiangan tapi tetap saya usahakan fotonya tetap bagus. Tapi kesiangan iki kabute jek koyo ngene kok. Tapi asal-alasan. Bagaimanapun iki lho kabute jek peteng. Padang iki, Bro. Lah delono iki pandangan jarak pandang lho. Setengah senti. Setengah senti keciliknya semene setengah senti. Aja ngomong moh aku mau. Aku ya moh. Moto ae wae rasang jamong. Ket mau gelut ta. Lo. Ngomong ya? Loh. Ini kamera. Iya, sedadaan. Apa nih? Udah ngomong, wis ngomong. Ini nenek tua. Kameramen goblok. Ini kakek-kakek tua. Ademen bos semua. Hari ini kita mau foto di ini jadi kudune kostumnya gak iki, tapi Gofar ya emang fotografernya ya sangar sih jadi. Harusnya pakai baju yang daster adventure. Kontune klambi iki lho, cuman wis kadung nganggo hem. Kita pakai jas dan gaun. Tapi ya bismillah semoga hasilnya baik. Embun ya bos ya? Hah? Embun. Embun. Kita nggak pakai tukang make up, wis bojone dhewe sing make up wis ngirit. Wong urip wis ngene. Konsepnya ngirit to. Foto ngirit. Ngirit. Honeymoon wingi ya ngirit. Ning ndi? Tegal. Ning Tegal. Ya tanah ya. Lho gak apa-apa. Kerja. Seneng ngono iki malah. Lah timbang rabine dhewe sok ben malah kesuwen. Ini saiki rabi. Honeymoon kan bisa setahun ke depan. Honeymoon setiap hari bisa. Didudul-dudul. Intine iki maksudnya apa? Make up. Bar press kuwi lho. Soale karena ini kan masa kampanye jadi kita giat bekerja. Itu juga untukmu nantinya. Bukan untukku saja. Awas lho. Tapi ya banyak untukku. Cuma PKB yang laku. Nakalku piye? Kamu nakal toh ya? Wah, beling aku. Alah. Ya engko njaluk mamah ya nek arep nakal. Iya njaluk sangu toh. Kegen. Ayo. Nah. Wes, nonton. Video. Wes. Ada. Ada. Canda. Lah kok kowe sing holiday raimu. Tutupi. Ganggu e. Kok kameramen yang ngono. Target di sana. Kita ada di tengah. Minggir. Minggir. Lah yo ditutupi. Diganggu Bella. Bella barang yo kompak men to iki. Yo iya lah wingi ning ngene moto aku kok iso. Wes, geser kono, Pak. Aja mrene aku. Rene sik, kowe melu aku. Ya aku melu kowe. Piye carane? Piye? Ayo ta. Ayo ta foto kok malah foto-foto dhewe. Ngono njaluk bayar. Ki ning ndi? Sini sik, Mas. Ya oke, ayo. Lah awan iki bajingane. Syuting terus ya. Tuh. Walat cangkem. Taimu Aduh. Jane niat moto kene iki apa ora? Merem ya. Cek gak menang. Merem. Pentol. Langsung teko pentole. Aku makan sih ya. Kosek. Matahari nanti keburu turun, Mas. Luwe aku. Turun naik, Mas. Ah. Mumet. Klienmu piye, Mas? Iki klien paling angel desa donya iki, tenan. Iki nek ora bayarane gedhe ngono aku wis mulih aku. Yo. Ayo. Mah. Aku yo, Mah. Liatin yuk. Lah iki lho bagus lho jare. Aku kesel. Kowe aku bar. Ayo to. Pentole sik ngene. Mangan pentol sik piye? Aku ndak selak. Be tak foto dhewe, Be. Tak foto dhewe kowe lunga ngono. Wis iki lho pos apik iki, ngene lho. Ayo. Enggak bisa begitu ya poso ya apik kok. Jangan jodoh. Iki luwe. Iki saya kening. Kening. Ini. Lah gayane iki lho. Gayane sok-sokan. Wis ben rekam, Duh. Yo, 1 2. Ya. Loro lemutku. Mutmu nyapa? Berapa? Woi, ana fotone abang ya bar cepes. Coba iki mana? Tak les. Abang. Abang sumpah. Piye iki? Ki par. Par, cuy. Jiro lu. Ora iso aku pas kampung dari tadi. Kampung Teletubbies. Piye to, Nduk? Ayo to. Diwangi pura. Jiro lu. Kamu ki dewang. Iya. Iki lo nancep ngerti gak? Males. Ya ngene iki bojomu ngene iki. Cenanane ngene. Cancen males aku ngene kuwi. Cancen. Ayo. Dek nek kalah gelut. Nek nyeneni aku ngono aku mesti nyanyi. Cenanane ngene. Nesu dek. Lagu diciptake nggo. Lah yo. Kowe iki lho, ngono anduk dili. Cenanane ngene. Isin. Kanto yang sosial ngantuk apa iki? Ayo. Yuk. Adep rono. Heeh. Bojoku. Enak mulai. Adep sana lho, yang kae lho, interupsine drungokno. Ini deh kita aja. Mau enak mana? Sing ngene no piye? Ya gak apa-apa. Loro-loro ngene wis guyon-guyon wae. Keliru no tanganmu no. Tanganmu keliru. Sature ndek pinggul Mas Deni. Tanganmu sama lho. Srek kabeh. Ndek srek piye? Kamu aku. Sing mbok ceples, sing jongor. Malah apik sing guyonan malah apik kene. Iki guyonan. Saya cuma tak. Iki wong melas. Nanti lihat hasil fotonya ya. Karena kita sing dipajang. Ndak niat nikahnya sing melas-melas kuwi deh. Kan Iya, nek sing foto-foto melas. to. Nah, Dipajang sing melas-melas kuwi. Entar sik iki. Saya itu dari kemarin ndak makan. Manganku mie sak widik digaekne cacah. Enggak. Loh, ini nonton bisik-bisik. Iki rahasia antar wanita. Nak, kamu kalau makan pentol suka yang Nah, ngene dua iki. atau yang satu? Wis ana sing apik ya wis. Foto mbok sengeni, saiki foto sithik. Lagi Eh wis akeh wi. Maksudnya kan sing diupload, sing dipajang kan paling yo paling mentok-mentok koi 10 lah ya. Iki lho sing 100 enek iki mau. Sak baju ki paling enggak 10 foto ngono wis apik. Berdua. Dhewe yo kowe dhewe. Berdua. Dhewe-dhewe. Ayo. Yo pentole dilangi. Lah nyapa to apa yang pentol? Wangel. Piye, Mas? Wangel ngono lho. Nggih nyiptake lagu wangel ya nggo awake dhewe. Karo sing lho kayak Cena kurang-kurange kurangku sepurane cenanane. Ya beginilah. Ayo, kedutan. Iki lho angel ku lho. Bisa enak cukup. Gue tulis apa? Oke. Ini aku media kowe. Heeh. Bos. Rokokan. Iki nek wong lanang iki dijak ngene iki kan angel to. Wong lanang iki pikirane masa depan, duit duit sing akeh, anak putune sampean piye. Dijak foto-foto ngene opo. Wis tak masuk. Ya akhirnya Bella tak on foto dhewe. Mesti kok nyapa ya wong lanang-lanang kok males sih nyapa ya. Mas Ton. Nyapa con pecah nih. Kok males jak foto-foto. Foto-foto wong lanang iki jarang gelem dijak. Dari sekian banyak laki-laki sing gelem dijak foto kuwi sing seneng dijak foto karena passion. Iki sing tak bahas sing gak gelem, Cuk. Heeh. Ya mergo paling ujung-ujungnya jempol. Ngene. Nek ra ngene. Wis. Tapi nek wong wedok kok seneng foto. Nek apa? Oh, karena cowok itu pekerja keras. Mbah, ya tahun ini memedas. Wah, ikuti terus keseruan kita. Iki kok arep digabung karo sing Lombok ora sih? Beda ya Lombok ya. Kowe melu ora Lombok? Manut. Piye to kowe? Yo melu. Kau perlu lho engko. Tapi gak pernah pak pesawat aku, Bos. Heh? Kowe gak tahan pesawat? Ndredeg aku. Lah wis selama iki umur berapa? Ngene. Sik, yo sik. Kowe umur berapa? Wis loro ngobrol ayo. Ndang, ki piye? 20 tahun main ning diae. Kok gak tau numpak pesawat lho? Nang omah. Lah ngapain yo an numpak pesawat? Ya obrolan dolan Surabaya numpak pesawat gak tau. Jakarta. Ora, aku ora tau ning Jakarta. Gak masuk itu. Nah, mangkane kuwi ning Lombok sok dijak ra apa-apa. Kowe pengen numpak pesawat to cangkemmu. Mandak karepmu ning ngono. Nah, pengen dijak ning Lombok. Kita priwet lagi tuh, apa sini? Pos wedding lagi. Karena ada job di Lombok, kita sekalian pos wedding. Ngono lur. Iya, enak. Pak pesawat. Enak. Budal ya, we. Oke. Ning Lombok pengen ngopo? Tapi aku ora ndek paspor ya. Ah, boleh. Apa pesan aku paspor? Oh, gak paspor no. Lokal SKCK. Nang ngene nek Lombok. Terus kesehatan. Nganggo paspor lho. Apik kanggoku. Elek kanggomu. Berarti fotomu elek. Oh, wes kono mandek. B, kamu di situ tadi muter-muter tadi loh, B. Kamu liatin Bella. Iki opo to iki? Ayo to. Ya, ayo yo. Ayo. Iki mbek ngerokok. Wah, balang-balang. Power STM. Ayo. Ora, kowe ning kono, geser geser. Serong ngadep sini, madepnya ke sini. Tangan. Loh. Duh, gak buka. Ayo, pulang. Kamu pas muter jangan lihat kameraku ya. Mana? Nah, ini lagi apik. Wis, yo. Ngene yo. Ora wis, wis apik. Kok kowe wis muni apik. Sumpah. Apike iki ket mau sing dikon pose elek kabeh. Aku ngadeg jeneng pocongan. Kuwi apik menurutmu. Ngono kuwi sing apik. Aku mau guyu mesem 200. Ya apa gak ketawal ngono lho. Aku ngene iki pengen 200. Poso pentol, poso Jawa. Iki kan pas ngembyang iki. Tur ora pas kebuka banget tadi dhek yo pas ngono iso diupload ngono lho. Kuwi sing apik niku. Ya wis awet tawa ngadeg ngono ae aku. Aku urung nyapa-nyapa. Ya apik. Ulangi. Boyak. Ulangi. Kamu tengah. Dua tok yo. Kok mak. Lari minggir, Lari ke sini ya. Dikit lho. Lucu ae yo, Ci. Lari yo. Ci. Jadi klienmu piye? Seumur hidup baru sekali ini menghadapi klien yang seperti itu. Seumur hidup. Saya juga seumur hidup menghadapi fotografer yang seperti ini. Saya senyum dari tadi udah 200 kali. Belum ada yang bagus. Terus aku mau ini. Lah iki api matamu. Pegel loh, saya maaf ya, saya emosi hari ini. Fotografer saya itu internasional semuanya loh. Hari ini dok. Malah turu. Ando. Wis teko lho, Nduk. Ini savana mana, Pak? Ini di Savana Bukit Teletabis. Savana Bukit Teletabis. Nama kelincinya, Pak? Oh, di sana masih ucul. Kelinci toh. Nanti kita ketemu sama Po. Lala. Lala. Iya. Kayaknya rame sih banyak orang. Mungkin ambil yang sama. Iya, Pak. Tak nyusul yang atap yang merah ya? Iya. Ini. Nek bubuk lucu, apa-apa tak sepil. Nek bubuk ta iso ndelekne jelimet, petang gumerep, melungker, terus persis bayi nek ucul kok bedongan. Bayi kok ucul kok bedongan. Iya nek bayi. Bayi nek wis digedhong ya ora iso ucul. Lah diuculi mbek mboke to, nek ucul kok bedongan kan monggo lah. Ya wis persis. Mergo kerja. Aku nek jelaske yo mumet, Pak. Neng kono lho apik, neng kono lho apik. Mangkate jam sakmene turu, Pak. Rasane mangkat mang bengi enak. Ha iya. Langsung narasi ketok. Iya, Pak. Ae aku ngajake jam 2:30 mangkat, Pak. Kowe iki lho keturun. Oh iya. Oke. Ngene aku enak. B make up. B make up. Ping 5. Wis, bari gugah kowe genti. Rubutan ngene. Tinggal turu to. Aku jam 4 tangi tenan. Iki sido ora to, takok. Iki wis make upan to. Piye? Lah Gofar malah turu. Ya wis turu neh. Gitu ki gak jelas. Itulah kehidupan. Tapi mau sitok kabeh. Karena memang capek sih habis kerja. Terus langsung foto-foto, capeknya minta ampun. Tapi tadi dapat kabut tadi ini sih, fotonya bagus sih. Maksudnya aku 11 kali kesini tuh motret yang dapat kabut baru sekali ini ya. Jadi memang ini wallahu a'lam. Emang tak setting enek kabut ya. Wallahu a'lam. Ya Gusti Allah sing gawe, tapi aku rono. Kabute saiki lah ono sanu. Lho. Aja dilaki to nyapo. Oh, gak ketok ya? Yo. Kayak lu gak ketok nek kabute. Subhanallah, jan koyo lukisan lho. Masyaallah. Koyo anu. Ini Swiss ton ya. Swiss tuh kayak gini tapi nggak ada hijau-hijaunya. Swiss. Oh, Swiss. Swiss. Burung. Tapi kan aku ngerti ejaane. Enggak, ya penting ana sih. Jenenge Swiss ya. PT kawang Londo ya, where you come from? I'm from Swiss. Where you from? How are you come from? Where you? Milo. Where are you from? Backlight. Wis mau backlight lagi ngomong. Ora Kiki. Wis mau padahal kamera ning ngene suwi. Wis ngomong suwi backlight lagi ngomong. Tai. Wisnu lho, in frame Wisnu. Bendang itu yang kan Wisnu kan lho. Wisnu bendang itu yang Mas Sony lho. Lah kan cek suwi. Kan cek suwi. Kita ketemu sama rombongan tim dari sunat masal kemarin. Masuk Pak, gak apa Pak? Masuk ya. Kok di kameranya pribadi lho. Pak sunat masal iki ngetok manuk ngono ki, Pak. Lho iya jelas no. Yo no. Mbok menawa rezeki neh ya to. Ora. Kepokne. Jadi nanti manuk dirapikan. Apa ya? Jadi mereka tuh meh ning Bromo tanggal piro? Mau 29. Oh, 29. Terus tak omongin nek wah aku ning Bromo tanggal 23. Akhirnya maju jadwalnya biar bisa kita sama-sama berjalan-jalan di Bromo. Iki luar biasa iki tim sunat masal. Anu, pahalane akeh. Aku lagi bisa ngadakne sunat. Semua muga-muga sampeyan ngadakne Pak ya. Amin. Mengane anak pertama langsung gawe. Muga-muga rezekine akeh terus ngadakne neh. Sunat masal wong 2000 ngono misalnya. Kuwalan sampean. Semerah nek mau. Dia bengi apa nek mau nih? Foto wae. Siapa Pak? Cocok ya. Kaosnya DC kabeh. Kaosnya DC semuanya. DC. Kan kesempatan ngono Pak. Oh. Saben wayah wengi mikirno isi ati opo tenan no tresno iki. Senang banget sekali. Sudah selalu. Nanti Mas Ayu juga di sana nanti. Lagunya bagus-bagus. Kita sangat suka. Oke, mantep, kita senang banget bertemu dengan Mas Denny. Mas Denny mantep jos. Sukses selalu buat Mas Denny Cak Nan ya. Bye bye. Sukses. Senang banget Mas. Pan berat. Muga-muga lagu-lagune yang gak ketemu di sini Mas. Terima kasih ya. Bapak iki karo lho nek aku sumpah. Karo mau. Yang Mas Denny yang mana? Kan wis foto. Kadung dandan ora ro. Kadung dandan ra. Cenanane ngene. Seneng iki mung kowe sing ngerti. Do, ayo do. Capek. Ternyata Bromo itu bikin ngantuk. Mau malah turu aku ning jeep mau ada. Indahnya Bromo itu di pagi hari memang. Kita harus tidur sore, bangun jam 4 pagi atau jam 3 pagi, menikmati sunrise. No. Wawan mesti sing ngantuk. Ngusul. Jo. Piye iki? Gong tangi. Astagfirullah. Iki watu lho, iki lara. Astagfirullahaladzim, yang selak ambune, yang selak gak ketok kalau wis enek embune. So malah turun iki. Mbak semangat Mbak, ayo Mbak. Kae lho wis enek embune ki lho sing dhuwur. Mana? Ngau. Dan sebut. Mesti tadi kamera mana loro banget tangi turun. Gendong. Ganti sepatu gak? Gak usah. Saya enake. Sing kono ki delokno wis kabut lho. Jadi kita di lokasi ketiga. Ya. Sambil bangun tidur kita mau foto lagi, entah jadinya akan seperti apa. Lagi. Indah sekali Gunung Bromo. Luar biasa. Ciptaan Tuhan yang sangat istimewa. Tak selfie sih ini aku. Gusti pun ngrampungi. Aku medasku tenan. Lha opo lho? Umat ora gara-gara kesel apa piye ora? Ngurusi wong loro pasangan dua insan mari pedot. Sok nek di anak kayak piye? Piye? Lho kan mbok sai, Bos. Ya sudah jepuk rokok misal rono sithik. Dek mau midun. Sing kae acting mutung. Terus kita ra gagas aku moto bela. Nah, terus apik. Ada yang acting. Acting ngambek. Terus akhirnya munggah meneh lungguh kono. Kayak cah cilik toh, kayak bayi ya. Aku kan moto bayine dhek tonton lho pake kaya ngene. Dene moto bayi wong biasa wae ra sabar. Sabar. Tonton pake lho kaya ngene kuwi, tonton bentukane iki lho, kuwi lho zoomen lho. Pake lho kaya ngene. Bayiku kok sing moto jejeg. Oe, cerek diteleki kae. Gopar nggak mau ya moto bayi, pakai fotografer gue ya. Tidak sanggup Gopar ya. Nggak diboleh ya. Fotografer liyane. Ada. Ono. Oke, fotografer. Panjang uripku.